Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Manya. Sore hari ini mang bar dodol guys. Iki delok suasana tanah mang, delok parine wong-wong ya. Parine wis padha mbrodol guys. Parine wong-wong padha mbrodol, delok apik-apike cah. Iki nggone detri barang ya wis apik. Diawali dengan bantu trifo glowing, delok parine wong. Etane bruk iki. Iki malah wis garing. Walah nggone ditri jos. Oke guys, nggone dilastri. Lah ndelok sawah wong tapi nek sawahe make urung apa-apa. Jos sawahe dilastri guys. Parine delok. Lemu-lemu. Gak enek pari elek. Parine wis padha ambyak ya Allah. Gelise ape panen ya pemirsa ya. Iki parine apik-apike. Iki wetane jembatan, lah kae jembatane. Kae omahe-omahe delok iki. Parine sumringah kabeh. Jos, muga-muga sampeyan diparingi lancar iki. Nek nggone mae urung apa-apa guys, umur selapan lagi. Parine jos landung-landung. Jos-jos ya iki sing iki lagi brodol. Iki nggone Pak Marga sing ngandung jembatanku. Jos. Kabeh ya do brodol ya guys. Wis panen iki saulan kas. Poso bodo ya wis panen bodo. Yo tandure wae. Parine mrecite. Jos parine jos tenan ya ya. Kae nek wong ngaji diapano ngaji kok. Delok iki sing lagi do mbrodol. Dilastri prane sumringah ngah jos. Jos parine jos tenan. Gandos. Nglewer ya Allah, apike ya Allah ya Allah. Ya Rabbi. Jos. Pari kaya ngene nglewer-nglewere. Suasana etane jembatan, guys. Parine padha ndiluk. Iki poso entuk 2 minggu wis garing. Rata-rata. Rata-rata paring den brodol Pak Yai. Jos. Tapi ya ana sing beluken ya, guys. Lumrah, beluk ki lumrah. Sing penting diumani karo Mbah Engkus. Ngono wis senenge ra kaprah, pokok isin. Aman. Kae dipasang listrik, tapi nganggo diesel ya, guys. Gak apa-apa, diesel cek lah. Sing penting nganggo aki, maksudku ora dieselan. Dipasangi setrum. Make tandure urung ngene iki kok. Lagi umur 8 tandure mbok iki. Tandure maknya umur 8, lha iki kan wis suwe. Iki jembatane glowing parine. Mbruk kabeh. Duh, ambil parine sat. Nek banyune, guys. Sat. Kayak ruane masjid. Ruan. Ayu. Banyak kayak nyapu. Muga-muga nggone Dewi sampeyan ya apik ya guys yo. Didongakno ora enek tikuse. Iki mang alhamdulillah dodol mbah entuk dhuwit pira.
Sing penting sesuk kena nggo buah, sesuk kondangan. Alhamdulillah. Ngene. Tunggu dodol sesuk nek. Sesuk libur woro-woro ya. Nggo kondangan sesuk. Apa kae? Mbah. Itu duit 400, guys, alhamdulillah. Mak ya urung bayar BP barang. Bener gak kena iya mak iya. Alhamdulillah untuk duit 400. Nah bayar BP kok ngenteni nek bar kondangan tuh. Nanti bisa so. Iya bisa. Kan apa kuwi? Mbak. Ngentak nek tasi. Besok tuku angklok. Hei, ya kasih dengan MVP kan no. Heeh. Pokok ngene iki tasi. Ada yang ngembah katen iki. Oh kuwi. 400. Mbak pasti gua rene ke mak. Iya, normal. Untuk 400 rezeki hari ini. Tapi sesuk libur, sesuk langsung golek kerupuk. Terus awake dhewe lanjut. Wah. Wah, bar beduk gua. Nang adu iki ya. Ning sus. Nang adu ngono. Oke, iki sesuk kena nggo ngempur beras. Tinggo blonjo, tarahe nek mergawe iki yo dicukuk bathine yo guys yo, awake dhewe. Sing penting iso tuku beras, alame dodol atik sepine ra kaprah. Dodole sepine ra kaprah, sing penting golek kaya sak mendino. Iya apa ora, Mas? Njur. Malam Jumat pas kaji sauci cek tahlil. Mangan, mangan. Mangan mbek sing kates. Lawe yo tempe apa nek tempe ge. Tempe yang penting enak. Salam kanggo semuanya yang ada di luar kota, luar daerah dan dimanapun Anda berada. Aku matur nuwun. Bisa didelok, ya Allah matur nuwun sangat. Bisa didelok YouTube. Cuma diteri maksudnya apa? Aram apa kuwi? Diteri maksudnya Aram. Utri. Tri. Tuh, gambare mak. Kekno. Iya HP iki jane. Peteng. Dikasih Utri maksudnya. Iki mang ada yang meninggal guys, ya Mbah Warno. Wonge agamane Kristen guys. Biarpun agama berbeda-beda tetap kita satu jua. Semoga Mbah Warno almarhum mlebu ning surgane Gusti Allah. Sing kedua ya guys, langganane mae. Iki Islam, Innalillahi rajiun. Telah meninggal dengan tenang Mbah Bluro di kawasan Merah. Iki langganane maknya kawe cilik. Semoga dikasih papan panggonan Gusti Allah ya. Nek Mbah Warno mang teng sugarane Gusti Allah nek kon agamane dhewe-dhewe lho guys. Awake dhewe yo ndongakno biarpun berbeda agama tetap satu juga. Kono marang gone Gusti Allah. Nek awake dhewe Allah Subhanahu wa taala. Mbah Bluro mah ya meninggal. Tua-tua. Wis wayahe. Nek wis tua-tua ke wayahe gak masalah. Melak kok Nek banyu asadem enak apa? melak iki. Merah. Melak ono penak. Muga-muga dikasih papan panggonan ora ndek anak, guys, ora ndek bojo wis wonge dhewean uripe ning Pasar Merah kono arah nggone Mak Damis. Sing meninggal Mbah Bluro. Sing adem le arah nggone Mak Damis kono. Wonge dhewean ya gak ndek anak. Gak ndek bojo, bojone meninggal lama malah. Sing adem, Mas.
Oke pemirsa yo wis guys ya. Ketoke yo Tukang klep kan. sesuk. Buyak tukang klep. Oke pemirsa, tak cukupi semene wae ya kontene dina iki. Nek critakno mang anek wis balane mak sing meninggal. Terus ndelok pari etan omah ya Allah. Oke bolo muga-muga ya sing ditinggalno dikai ketabahan hati. Muga-muga diterima di sisinya Allah Subhanahu wa taala. Iki aku karo Aris yang madewean. Biasane putune padha rene renek rene iki. Mak Sundi ya renek rene. Wis semono ya pemirsa ya. Nek tutur kataku sing ora jelas aku ya mohon maaf. Kami manusia lumrah. Biasa akeh salah timbang bener. Oh, bel sapa? Sunti. Wes sesuk nelono jam 10 apa jam setengah 10. Gari ini kok kayak rokok mau upload no. Oke pemirsa, tak cukup semenai ya, tak tinggal nomor telepon. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Wassalam.